Kula Sekti. Nini Purbaret Paman Kurawangsa nganti campuh perang. Nganak pangorbanan. Wilanganing kawula ning Kraton Tandus. Margarot ana ing Kraton Tandus kok kukuh. Ana ngendi? Ramamu Kamas Gendrosa. Paman Kurawangsa dadosaken kawula panjenengan paman. Dinten sakmenika Rama Sinta. Sinta. Sedaya menika awit saking tumindak panjenengan paman Kurawangsa. Ana kahanan kaya ngene. Nini Purbaretna ngluputke marang paman. Kenging menapa boten paman? Nawita panjenengan menika boten melek kawibawan wonten ing Kraton Tandus. Sedaya menika boten dredah paman. Ini Purbaretna. Saiki ngene wae. Cukup wong atuamu ya Kang Masku Gendrosa. Sing dadi korbaning Kurawangsa. Aja nganti kedang-daru. Nuwuhke pangorbanan lan pangorbanan kawula ning Kraton Tandus. Kula saka kuwi. Ayo bebarengan mangun Kraton Tandus. Mukti ngawi bawa kelawan pun paman. Mangke rumiyin paman Kurawangsa. Nini Purbaret Tegesipun panjenengan ngendika kados ngaten. Kula kok dereng tanggap babar. Menapa ingkang panjenengan kersakaken paman? pengen ngerti sing paman karep. Ayo bukti barengan ngawi bawa. Paham Kraton Tandus. Gelemon ini Purbaret dadi garwanipun paman. Nipun? Paman Kurawangsa. Menapa sedaya pangandika panjenengan menika sampun kapethak kanthi jlimet? Sinten kula paman? Kula keturunan panjenengan piyambak. Panjenengan menika gantosipun tiyang sepuh. Aku ngerti. Ing menapa lajeng panjenengan nembe kados selamat kula? Menika boten kados paman. Warga aku mesake kanan. Ora ana sapa-sapa. Wes kelangan wong atuamu. Sudarman Kang Masku. Kula ingin. Ayo. Ayo bukti barengan lampun paman. Boten. Sinasa panjenengan sadar. Sinasa kados pundi kemawon kula boten saged paman. Apa kurange pamanmu dulu? Aku sewut. Aku selegan. Urung duwe sisik. Ayo mukti kami boleh Paman Kurawangsa. Ini Purbaret. Kula nyuwun kanthi sanget paman. Ampun ngantos kalajeng anggenipun tresna dhateng kula paman. Apa salah? Apa salah yen aku tresnani kang kamu? Panasanipun menika. Turung. Turung ya. Turung. Meneng wae. Ono enak kok. Sisa-sisa yo lah. Sapa manis kaya sira. Paman Kurawangsa.
kae lho, sing pinggir. Sing wadon ayu cemplorot. Sing lanang yo bagus yo cemplorot. Lho sing nyawang kok do cekot-cekot. Kae piye karepe piye kae? Sing nyawang sinten, Pak? Kae yoga-yoga kae. Alis yo nanggal. Kene ora ana sapa-sapa sing bakal sabyantu karo kowe. Nanging sepisan malih kula imutaken, Pak. Sedaya menika kula boten saged nglampahi jalan panjenengan menika paman kula piyambak. Aku ora lali. Aku selik. Kari tembungmu kang puas. Aja nganti pun paman gunake kaunsan. Bakal tak rudo paring. Kowe gelem lakoni apa? Boten ngantos kukuting jagat kula boten badhe. Kowe gelem apa ora? Gelem apa ora? Kari nyekel kok kliwat mau. Ora sidong rasake. Kamu tunggu. Ri. Enten apa? Paman temenggo enten apa? Bedhah Kraton Tandus. Nggih, wonten tetembungan. Bedah Praja Mandaraja boyongane putri. Dah, kapulunanku arep tak muktekke ngawibawa nganggo sarana tak pundhut gareng. Lho kok selak ora gelem lelaki. Orba niku korbaret jenengan pundhut garwa mboten purun. Ora gelem, Pak. Jagat niku mboten sak godhong kelon. Jagat niku digelar rangga. Wanita ayu mboten mung korban notok. Nek kula pun kebacut tresna kaliyan kapulungan. Perkara wanita niku gampang, sing wigati niku kamukten. Lho, wong niku wis mukti duwe palungguhan. Antos kalepiah. Nah, wong wedok teko dhewe. Komplaning Kraton Tandus. Ya, pripun? Sedanipun Kang Mas Gendrosek nggih. Oncate kapulunan kula Purba. Ngoten. Palungguhan wonten ing Kraton Tandus sakmenika Komran. Dika pinangka pasuksen. Pripun? Ingkang jumeneng nata wonten ing Kraton Tandus sakmenika jenengan kanthi gelar Prabu Anom Kurawangsa. Prabu Anom. Mboten kesupen dateng lebah labet dika rikala dika nyelametake nyawa. Nggih. Dika badhe kula angkat warangka wonten ing Kraton Tandus. Matih wonten Kraton Tandus. Kula pasrahaken dhateng paman Guna Pangkrik. Ngoten kula pun duwe Pangkat patih. Sak menika ndika gadhahi hak tiyang angka kalih wonten ing kraton. Ngoten. Sawetawis monggo suka parisuka mangaring biaku kamenangan. Nggih. Monggo. Monggo.